Sang Soyo Dalwararas sorotan julit nanggung madam tete Sonyo tengah ngilung merang kandaring os bito Gawinya gomong suci selaksa di dosa kita kita nilai
gambar kayu nasku beri pake mapak bodo kesok pake mapak betang di dunia nangor madang di dunia dunia nangor cepatan berkoro bumi ini dan langit kayu abang ini muti kumit kolos berumah mati dunia supiah amarah halu amah langur mainan bodo kesok ripe menungsok kamurku minggol sang berkoro malah diri ketayu nanti boleh wong kula ngomong iki sing kok kabeh iki coba bali patok iki watu kuwi iki kan dasar bener bejo jane kok kan mati sing bejo wong kan eling lan mabuk bro yen to dumono yen meno kento mamak kabar ojo ngira sok ana sing marang ketrimane wong liya diterima lan rame apa lumak dene menangi tempat lawan kula napa jumpa sora sing cawaman dur gambar manuk ora bisa kang marate dari tegalan sama siramat dan joyo dinaya coba sira dipun anggep yen dhewe krasa lara dhewe iki marang dunya loro gambar utung jaman kuno padha suki petan petun dinane pitura kelima sasrulas pun pun itu kok petenane sing papat sosok telu kuwi wis mulih gimana kudu sapa minggu iki nang kowe dino manis wae kok padha dimon wanis limo wae iso apa gitu ati papat iki pun sasrulas rulas sabar kulo dadah menuju lawan cuma kira-kira jam 4 poso sawal burkai besar kalau mau ditau nanti kok bintang semalam jidong dalam bintang wangi kok terakhir wih dari papat wih berarti wih dukun lo wih dusa lan wih dusa boyo mono gambar macan mamat lo kirim iwo gambarannya kok pinter kaki lagi malah pinterannya nalisir periko beriku bener nalisir periko beriku goreng nalisir periko beriku goreng kamu minta barang yang mirip dengan juga barang ini kok bodoh saya bersih ngerapin dari speak pamplin tanpa antara beliwa tengah dikana dikina dibunuh adik gak ngelakuin gajah dengan terakhir lainnya ganter adik gue ngelakuin gajah dengan terakhir marah kerosan ya nanti bunuh pelaku di pulau kerja gimana kesungguh nanti tangi eliko gue pengen ngelusung gue nanti bilang yo wah kawan pijen yo permati Petros sebulangin terus lalik setelah masa gaman mungkin kalau kamu saat kalau sama orang kuhutan mengenai justi kamu buat bumi yang pernah jembat sanggungi jalan kok kamu ditakik mercomot kono gambar gedung suruh kok mati kok baru ngakubur bodoh berjalan bakal gitu berjalan bakal berjalan bakal sarapnya opo mau ibu tiap malam sore sarap kok berjalan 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 iki wonten ing gula lho gambar kula sira bolo-bolo menca makan undangan iki nggo aku kok tak kene sapa ngira kopat gamong sapa ra kok tak kopat sapa sedulur makore mereka korek sap sak boto nek iki tak kene mereka iso jam sak ngaku kuwi nari kula ngayem dinam barang pas kuwi gambar kang iso ngene bareng nari kula untuk dari jodoh mereka berikan sekarang kaca mati ini gagal di maca mati ini gak lula menurut semua ini gak jelmi jenengan ngapi jenengan yang baca sabro jenengan mati goro goro Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mereka yang berdamel wonten ing desa Jati. Jati. Iya, adik-adik sistem kan perintah lembah. Bu. Bayaran semua. Enggak mau kan sih dudamu Mbak Bibi dok salah. Mereka dereng sedunga sareng-sareng monggo mugi-mugi gelar budaya festival tenongan tasyakuran merdi bumi tahun 2024. Dunga kula mugi papan mriki tata rini penek dongane para sinten dos pundi. Dongane para sinten. Nggih sami mawon kang sae-sae mugi-mugi warga Jati Sedoyo dipun kinaringnya sehat, atah rezeki. Terus desa yang mesubur makmur melimpah. Bal batun toyi batun warobun. Pak Kades asmane Mas Aris Hartono. Nah menika penggemare sinten mawon Mbak Gus sinten tesi pareng angrawuhi. Menika Bu Angel Budarti, Pak Trisno Bosarti, Pak Parto Kawaloma, Sugi Mas Salim. Nah, Mas Bambang, Pak Karsu, Pak Manggi Suheri, Mbak Darno, Mas Parsim, Sakin Niko, Kalibago, Mirango, Pak Lasam, Pak Kuat Kroyan, Desi Lenggah, Niko. Terus uang sih kembali. Mas Andi, Niko, Sakin Atibala, nih. Mbak Ferry, kalau salam-salam sih kembali, Mbak Ferry. Oke, Mbak Ferry, ini Pak Kades, Pak Kumbungan, Mbak. Ini Desi Lenggah, Mbak Ferry. Kades Pak Kumbungan, Kades Pak Ferry. Andi. Pak Sudirman, Pak Daso, mau sonton di Ngejok. Di saking pendasong, kita tahu ngaruh gak? Ini buatan kalian itu tanggal 23 Juli. 23 lah yang dalam tulisan 2025? Iya, 2025 tahun tahun. Gue mikir gue lelang perjadikan doyo sehat gih. Amin. Tapi nanti, Jangan dinten mari wonten ing Pemuda. Jane nakae makin dalu ning dilalah mender di sinan wonten tambah mulia. Pramila Mbak, sadherenge panjenengan lenggah kula aturi sing karakter lagu peninggal kapresnan spesial kagem Bunda Lilin yang di Taiwan. Salam kagem Pak Satiran, Pak Hadi, Pak Jupiter, Sarikul, Sarijo, Mike Sawi Justina, Hasan dan Suat Guru Heavy Lohor Kados. Oh,
Salam sejahtera, namo buddhaya, om swastiastu.